ngaji. Napa niku? Ngaji niku basa napa? Ayo. Basa Jawi. Lah nggih, basa Jawa. Kawruh lan ngelmu beda. Nek kawruh iku wis gampangane, nek kawruh iku pengertian teori. Nggih. Tapi nek ngelmu niku kenyataan, praktek lah. Nggih. Mau baguse lati iki lungguhe nek sembahe rasa. Nggih. Lati lan pangucap ilat ya. Nggih. Bagusnya pangucap iki lungguhe nek sembahe rasa. Contone ya ngono kae. Nggih. Lah, dadi bagusnya lati iki lungguhe nek sembahe rasa. Lah saiki nek bagusnya ati, Mbah. Wah, bagusnya ati kan bagusnya watak. Nggih. Bagusnya kelakuan. Nek belajar kalih kula, Nggih. jenengan sing diarani kiblat niku ngerti? Kiblat niku napa? Lek secara sakniki nggih, kiblat itu ngilen terus kan ngoten. Lah nggih napa nek jenengan dengar kiblat niku napa? Arah untuk manembah. Arah mata angin ta. Nggih. Kiblat niku arah mata angin. Ana etan, ana kulon, ana lor, ana kidul. Iku jarane kiblat. Kiblat niku dudu Ka'bah. Oh, ngoten nggih. Arah mata angin. Napa namung papat niki? Mboten. Enten malih. Ana etan, ana kulon, ana lor, ana kidul. Ana ngisor ya ana dhuwur. Berarti 6 to kiblat niku. Nah, niku kula nate napa nggih? Kemutan tiyang sepuh-sepuh kula nggih. Nah, Kula diwarai ngoten. nah sakniki tak terusno, tak jelasno nggih. Nggih. Kiblat ya ana 6, etan kulon, lor kidul, ana ngisor, ana dhuwur. 6. Manungsa niku nggih enten 6 tataran. Oh, nggih. Nah, nek belajar kalih kula kandhani. Nggih. Sakniki tatarane manungsa mawon. Manungsa nggih gadah indra 6. 6. Manungsa nggih enten tataran sampai 6. Nggih. Nek belajaran kula nggih enten belajarane tatarane sampai 6. Kuncine manungsa nggih wonten 6. 6. Manungsa tatarane 6 napa mawon? Tataran 1 niki pun sering kula kandhakaken niki. Tapi pakai jenengan nembe niki to. Nggih. Kula kandhakaken. Manungsa tataran 1 kudu gelem ngaji niku bener. Leres nggih. Nggih. Ngerti ngaji? Napa niku? Ngaji niku basa napa? Ayo. Basa Jawi. Lah nggih, basa Jawa. Bener. Lah bener to, ngaji iku basa Jawa saka tembung aji. Leres. Nggih. Aji. Aji niku nek dilipat kan dadi aji-aji. Nggih. Aji-ajine wong urip niku napa? Ya kawruh lan ngelmu. Kawruh lan ilmu. Nggih. Gak padha mbarjo mboten. Kawruh lan ngelmu beda. Nek kawruh iku wis gampangane, nek kawruh iku pengertian teori. Nggih. Tapi nek ngelmu niku kenyataan, praktek lah. Nggih. Contone nek sampean dadi wong tani, ngelmune wong tani ngono kae. Nek dadi dokter, ngelmune dokter ngono kae. Lah, iku ngelmu. Enten pakeme piyambak. Tataran 1 kudu gelem ngaji. Ngaji niku saka tembung aji. Iso ngajeni awake dhewe apa urung? Nggih. Nek wis iso ngajeni awake dhewe berarti iso ngajeni wong liya. Sinau ben ngerti, nek wis ngerti belajar. Niku ngel. Belajar nek wis iso penghayatan secara resmi. Iki lagi jeneng iso ngaji. Ngajine kahanan nyata. Ora kok ngaji maca buku. Kahanan nyata. Kahanan nyata itu praktek ten. Yes, kahanan nyata. Iya, alam semesta. Lah, tataran 1 gelem ngaji. Terus nek wis iso ngaji, tataran 2 lagi dadi santri. Santri ya basa Jawa, Mas. Nggih. Saka 2 suku kata iksan tri. Iksan iku bagus, tri iku telu. 3 kebagusan ngoten. Telu bagus, telu kuwi kudu nyawiji gak kena dipisahno. Apa iku? Napa niku? Bagus ati, Nggih.
baguse lati Nggih. lan baguse pakarti. Oh, nggih. Nek baguse pakarti iki lungguhe Mas, lagi sembahe raga. Nggih. Contone kaya wong joget, wong nari, wong senam diatur to. Nggih, leres. Sendaplang siji, sendaplang kabeh. Nggih. Jangkah siji, jangkah Jangkah kabeh lah. Lungguh siji, lungguh lah. Kuwi sembahe raga. Terus nomor loro mau baguse lati. Baguse lati iki lungguhe nok sembahe rasa. Nggih. Lati lan pangucap ilat ya. Nggih. Bagusnya pangucap iki lungguhe nek sembahe rasa. Contone nek ana wong sing rasane jengkel iku ucape metune ya ngono kuwi. Nggih. Nek rasane penak, seneng ucapane ya ngono kae. Nggih. Lah, dadi bagusnya lati iki lungguhe nek sembahe rasa. Lah saiki nek bagusnya ati, Mbah. Wah, bagusnya ati kan bagusnya watak, Nggih. bagusnya kelakuan. Nggih. Nggih. Iku lungguhe nek sembahe sukma. Dadi sing manembah ora muk raga tok. Ya raga, ya rasa, ya sukma. Santri. Ora kok santri ki esuk sore budal nek musala. Sarunge anyar, kedune anyar dudu kuwi panggilan jiwa. Ragane katut to nggih. Nggih. Tataran kalih manusa sing duwe gelar santri. Nggih. Terus tataran angka 3 lagi disebut kiai. Lho. Tembunge kok kaya tembunge wong agama. Agama apa? Ya saiki agama Islam. Iku duduk bahasa Islam. Kiai iki basa Jawa ya. Nggih. Gak ono ning Arab gak ono kiai, Mas. Sing ono kiai ku mung ning Jawa. Leres. Ya. Nek Arab lebih cenderung syekh. Nah, Nek kula kepireng kiai. kiai iki basa Jawa. Basa Kiai Jawa, iku ya. saka tembung dua suku kata. Ki niku tegese manusia sing hakiki. Hakiki iki wis kuat, Nggih. wis prigel. Nggih. Kikih, kukuh nggih. Yai kuwi sebutane wong tuwa utawa wong sepuh. Dadine manungsa nek wis duwe gelar utawa predikat kiai iki mestine wis prigel bab kasepuhan. Ora kok esuk sore budal nang masjid sarunge anyar, sajadahe anyar, kope anyar dudu kuwi. Sejatine nggih niki wau nggih. Iki panggilan jiwa. Oh, Nggih. nggih. Ngertos sakniki? Nah, niki rancang kedah sumerep. Lho ngerti, wong Jawa kudu ngerti. Nggih. Generasi-generasi ki ben ngerti. Niki tembunge awak dhewe sejatine. Wae dhewe aja sampe diklaim. Apa-apa jakokno wong Arab, kuburan diklaim. Kapan wong Islam nek Jawa tuku tanah nggo kuburan? Kuno makuno ya wis kuburan. Akeh Mas kuburan diklaim dikeplang. Nah, niku. Makam Islam kapan? Gek kapan? Mulai bupati sapa? Nggih? Leres. Ayo to sadar. Wek dhewe kok jeneng dhewe. Gak usah ngeklaim, gak usah ngaku. Berarti nek ngaku-ngaku urung duwe kowe. Akon-akon. Akon-akon. Nggih. Kiai tegese manusa sing wis prigel bab kasepuhan. Terus tataran 3 to, munggah tataran 4. Bar kiai lagi disebut wong alim. Pireng to? Wong alim nggih. Wong alim, wong sing wis alim, Mas. Wong sing wis alim ki ya ora gumunan, ora kepinginan. Wis betah lesu, betah melek. Nggih. Dipameri apa-apa ora gumun. Dipameri ana kelambi abang, kelambi kuning. Ana lambe abang, lambe kuning, ya sakniki ditambahi rambut abang, rambut kuning nggih. Nah, wis gak gumun. Ya apa duwene dirumat sing apik. Wis alim kok. Wong alim. Wis betah melek, betah lesu. Sing melek ora mripat kasat. Ora mung mripat kasat, tapi moto ati. Mulane wong nika ten wong enten. Tekmer. Tapi semerep mriko. Nah, sing melek moto ati. Berarti Niki wong dugi Jawa. mriki nggih, Nah. yang Jawi.
Iku lho wae wong Jawa. Wong alim. Berarti sejatine alim niku ngene iku wae. Wis ora gumunan, rapinginan ya betah melek, betah lesu. Lesu ya ora mung lesu sego, ora mung lesu panganan. Ya lesu rasa, lesu kabeh. Nah iki wong tirakat. Duduk wong napa prihatin, juju. Sing awal. Nah, nggih. Nggih. Dadi wong tirakat mbok prihatin beda, Mas. Wong prihatin ki wong nelongso, wong melarat. Nggih. Nah, wong tirakat ki wong laku. Nah, laku to, cak-cakane. Tatarane manungsa. 1, 2, 3, 4 iki mengko lagi kanggo nyukupi awake dhewe. Nggih. 1, 2, 3, 4 wong alim to. Nggih. Terus munggah tataran 5. Nek bar wong alim lagi sebut manungsa. Lah, manungsa jagate manungsa to nggih. Nggih. Manungsa sak donya ya suku apa wae, bangsa apa wae kan manungsa to. Kono duwe ati, kene ya duwe ati. Kono duwe otak, kene ya duwe otak. Nggih. Kono duwe mripat, kene duwe. Lah mulane padha to. Manungsa sak jagat ning ngarsane Allah padha wae. Sami sedanten. Padha duwe hak lan kewajiban sing padha. Nggih. Mulane lha nek ngono wong Jawa kok bodho sing salah manungsane. Kena apa kok bodho ora gelem sinau. Nah, iki ta. Gitu sukani sami ngono. Padha. Tadi Gusti Allah ora kok ngekeki nodong-nodong yo lho kepinteran. Lah wong keset kok ora gelem sinau pengen pinter kondi. Leres. Nah, nggih ta. Nah niku wae. Bareng wis bar wong alim disebut manungsa. Manungsa tama. Manungsa utama. Utama kuwi wis becik. Nggih. Becike piye? Wis migunani tumrap wong liya. Contone wis gelem ngekeki teken wong kelunyon, ngekeki kudung wong kepanasen, wong kodanan, mene pepadang wong nandang peteng, lan liya-liyane. Nggih. Nggih. Nek lagi alim tok, lagi kanggo awake dhewe kok. Nggih, lah nek manungsa tama wis kanggo tiyang kathah. Wis kanggo wong liya, ora mok ngopeni awake dhewe. Lah, tataran 6 manungsa terakhir padha jempolane niki. Nggih. Bar manungsa tama lagi disebut manungsa jati. Lah niku wae, sejati. Sejati iki bener. Mulane ayo manungsa kudu ngerti bener. Mergo nek ora ngerti bener ya salah-salah dilakoni dianggap bener niku wae. Ngawur nggih. Ngawur. Lah wong edan ndak ngawur. Nggih, Ora ngerti patokan. Nggih. Nah, butuhe untung. Nek nang kesusahan ora nyumbang tambah jaluk. Nah niku. Engko nek ditekani 7 sore tambah nggawa sumbangan? Mboten. Mengkon bar 7 sore mesti tambah nampa amplop. Lho nggih saestu. Wis gak usah basa-basi. Nggih. Wis basi kok digawe gawe apa? Nggih. Nggih, ora basa. Bahasa yang terang. Bar manungsa tama lagi manungsa jati. Manungsa jati manungsa sejati. Perbedaane manungsa tama karo manungsa jati, Mas, perbedaane. Nek manungsa tama iki nek sinau sekolah gurune cek manungsa padha manungsa. Tapi nek wis manungsa jati gurune guru sejati. Satu guru satu murid. Maha guru mahasiswa. Nih. Nggih. Lah kok angel tenan kok jero. Lah iki lho wae wong Jawa. Gak ono ning buku apa gak ono. Kitab agama apa gak ono sing niki. Kena apa? Kok lagi kok gak dibukokno ya ben disinau nom. Ora ngono, Mas. Mulane wong Jawa iku, kawruh Jawa iku utawa doa, mantra ora oleh tertulis sakbenere. Contone kaya Caraka Jawa. Nggih. Caraka Jawa ki ora ana tulisane mesine. Ya. Mergo wahyu kuwi. Tekone apa? Swara. Nggih. Gusti Allah niki nek paring wahyu paring kuwi ana 5 dalane ya. Nek gak swara ya rupa, nek gak rupa ya rasa, nek gak rasa ya ganda, nek gak ganda ya daya. Nggih. Lah, kok ngerti lah
ya sinau toh nek pengen ngerti. Wong ora gelem sinau kok pengen ngerti iki kon ndi sangkane. Nggih. Nggih. Nah niki wau monggo teng pundi mawon sak lumahe tanah Jawa, cek nek Jawa Timur, cek nek Jawa Barat, Jakarta, Bandung niku Jawa. Cuman nek mriku iki wilayahe wilayah Pasundan, nggih. Leres. Liwat wilayah Pasundan, Betawi, wilayahe. Nah, Jawa Timur nggih ngoten. Enten Banyuwangi, Blambangan, Osing. Nggih. Nggih enten kabeh wong Jawa urip nek tanah Jawa kok. Nggih. Mbah, ini kan kuwata. Kalau mau di Mas Hendra tuh, kok akeh sing milu sedulur sejati ini dugi pundi mawon terus kan sing tanglet. Kalau pengen derek pripun carane, Mbah? Nggih, ngeten nggih, kula tak matur. Sakniki sing nganggo label sedulur sejati niku mboten namung teng Tuban mawon. Soale asal-asale kawruh niki saking Rama Abu Wali. Rama Abu Wali iku daleme Pandaan, Kabupaten Pasuruan. Nah, tapi rumiyin buka pertama Rama Abu Wali niku dateng Nganjuk. Mulane warga daerah Nganjuk niku kathah warga sedulur sejati. Sedulur sejati. Lho nggih. Sanes lintune. Dadi warga SS napa sedulur sejati wadah. Lah kenging napa kok do seneng sinau nggih pengen ngerti. Ben gak dibodohi. Nah, kan urusan pribadi to, Mas. Urusan kemanusiaan, kepribadian. Dadi sing disinaoni iki awake dhewe. Nah niku wau. Lah carane kula nerusaken iki welinge teng mriki mboten enten buku tertulis sinaune. Nggih. Mboten enten napa nggih ucapan sing tertulis mboten wonten. Secara fisik mboten enten. Dadi namung ucapan. Niki mboten pareng ditulis namung saged diapal mawon. Lah mboten lali mboten. Mboten lali. Nek kurang percaya monggo. Mungkin nek ampun sambung plek nempel sauripe ora ngrape lali. Nah niki rencang-rencang lek badhe gabung dan sedulur sejati langsung mawon nanti ada di bio apa namanya ada adminnya nanti jenengan dikasih sumerep alamatnya. Ngeten Mas, nggih ngapunten nggih. Ojo disponsorno, ojo ditawakno. Mergo ngeten. Sing derek sinau dateng kula. Nggih. Kirangan nek tiyang lintune lho kirangan. Kula niki mboten nangsal ajak-ajak, tapi nggih mboten nangsal nolak. Ngoten nggih. Tapi nek enten sing ngerti liwat napa nek badhe nderek sinau monggo. Tapi kula mboten ngajak nggih mboten nolak. Nggih. Ngoten lho. Nggih. Tur tatanan tenggen kula mbok menawi nggih benten kalih sing teng derek-derek liyane. Wis jelas beda, Mas, jelas beda. Jelas benten nggih. Nggih. Ibarate padha warunge tapi kopine carane ngolah ora padha. Nggih. Lain lubuk, lain belalang. Laras. Nggih. Barjo menawi enten wejangan monggo saderenge kita akhiri. Oh nggih ngeten nggih namung kula pesen kemawon utaminipun mligi kanggo wong Jawa lan para generasi penerus nggih kula pesen wong Jawa aja sampai ninggal Jawane supaya ora ilang Jawane. Mergo wong Jawa nek wis ilang Jawane berarti ilang jati dirine. Nggih. Manusa nek wis ora duwe jati diri, ora duwe harga diri. Mulane diremehno karo bangsa asing. Nggih. Dianggep wong Jawa iku rendah, nggih, direndahno. Mosok sampan trima direndahno. Lah nek trima nggih monggo. Pun sauripe sampean dadi budak mawon nek trima direndahno.
Napa perlu negara niki nang diserahno wong njaba, terus wong negara wong sak Nusantara iki dadi budak kabeh ngoten. Nggih mugi-mugi mboten. Mboten nggih. Saged nggih. Nggih mboten kok mugi-mugi semboyane nggih. Kita harus merdeka lahir batin. Lahir batin. Nah, merdeka lahir batin. Harus cerdas. Ayo belajar bener. Nggih. Ayo belajar ngerti. Nggih, belajar cerdas. Nah awak dhewe aras-arasen sinau, aras-arasen belajar, sok kapan ngertine? Bangsa niki lak ngene terus. Wong Jawa urip ning Jawa ditata cara Arab. Kowe nek ra gelem melok cara Arab, dosamu tunduk-undung. Nah. Wedi, mergo napa wong bodho niku lemah. Diwedekno saithik wedi, tapi disanjung saithik mumbul. Wong bodho. Mulane aja dadi bodho, ben ora dadi budak. Nggih. Ora ana wong bodho dadi majikan. Ya dadi budak derajate wong bodho. Nggih. Kados jaman sakniki niki. Ayo bangkit, Nusantara bangkit. Nusantara bangkit. Mula weling kula kangge para kadang sinten kemawon ingkang semrep angsal kula ngoceh niki teng pundi mawon monggo kita aja sampai kelangan jati diri nggih makaten ingkang saged kula aturaken jer asesanti Sura Sudira Jayaning Kangrat Siya Brasta tekaping olah Dharma Stuti Suradira Jayaning Rat kelebur dene pangastuti. Becik ketitik ala ketara, sapa kang bibiti ala ya ing kene wahyune sirna. Sirna larut topas tapis tanpa sisa tanpa tilas. Sapa wae kang sedya ala bali marang kang gawe ala.